kados pundi kenging menapa ngaten Ndara Bune aku lek dipisahke kelawan keluar. oh menggaling menika to kula mangertosi kok Ndara kados pundi raos penggalih panjenengan senajan kula teng mriki namung dapur abdi kula ngertos menawi kula dipun pisahaken kali bojone kula mesti susah kados panjenengan Ndara Yen pancen kaya ngono aku kowe mangerteni apa sing tak rasa. Mula saka kuwi kados mangko yen Ndara nggih sapa to sejatine aku rakyat kepulungane dhewe sak saged kula badhe budidaya Ndara senajan kula teng mriki namung dapur abdi kula budidaya badhe maringi pitulungan dumateng panjenengan nanging kados pundi malih Ndara kula piyambak nggih ajrih awet menika bendarane kula Ndara ya kok yo aku matur kowe ning kene iki rak abdine paman Jaya mesti ke wae kowe arep tumindak apa wae yo iki karo iki mau cinta kaya ngene nggone ngagem busana. Ndara putri piyambak ingkang ngersakaken Ndara Apa ora ana busana liyane iki? boten pirang-pirang anggen kawula cecawis sedaya kapitan Ndara putri ganti busana nggih sampun kula cepakaken sedaya Ndara nanging Ndara putri kukuh namung ngersakaken punika. Iya. Aku ora bakal ruputke kelawanku. Gayatri. Ngopo to, Sing kok penggalih ki opo? kula namung menggalih garwa kula Pak. Kenging menapa panjenengan tegelan mentala dumateng kula misahaken kula kalih garwa kula. Sliramu kuwi pinangka dadi putri boyongan. Bedahing Praja Singasari. Sliramu putri boyongan tak boyong ana ing gedhi. Cek, Nggih kula nggih. wis diweni mampur. Ndara putri mboten purun. Ngono. Nggih. Aku njaluk tulung. Pundhutke banyu putih. Wis tak kedawuh. Iki anggepen kaya ana ing negaramu dhewe. Raketan kepiye wae. Iki cek lunah kowe. Menawi kula nuwun panjenengan banyu putih bisa nelesi godam lan bisa nggawe segering ragam. Tunjuk. Paman Jaya. Matur suwun panjenengan isih megatosaken dumateng. Nanging niki kagem panjenengan. Jeblok!
wong Binathara ana ing Kediri. Nanging kowe ngajeni babar pisan lawan kowe. Jaluk tak kapake. Wonten astanipun garwa. Yen kaya ngene iki carane, kowe njaluk bali ora tangane bojomu ya. Piye? Loro. Kowe iso ngrasake loro. Nanging sawange prabu aku. Ya. Nek ngono kowe babar pisan. Tak ripeh saronaris ora kena apa kowe jaluk. Ateges kula menika nggarpu dhateng kersa panjenengan. Nanging wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken. Apa wigatine? Jumbuh dhateng sedaya pangandikanipun Kanjeng Rama. Supados kula tumapak wonten ing platang badhe sapa wonten ing Singosari. Lanjut. Sekul lambang kejayan menika sampun boten wonten. Ngono. Aja wedi kangelan. Wis saiki tumapak ana ing Karang Pandan. Ketemu lawan Bopor Site Jatara nyoro widekake bentuah gendera tunggul wulung. Nama sipira taun. Rahayune ana tekaning putra. Yen ora dadi apa? Sek. Ora.